Jan bocah gunung aja mbok beda-bedake to yo. Niki to Mas. Yo. Betul, tidak boleh lho. Ya, biasanya sih gawe gelar yo wong lanang. Iya, mengakui. Kadang kala. Oh. Ya lanang wato. Kan mboten pareng nggih, Mbak. Yo nyelang. Tabuhe apa sing diselang? Apa kowe ra kelingan?
lagu iki yang ngemu surasa donga. Injil. Aja nganti gawe gelok. Saestu. Tinebina saka ing rubeda apa wae. Tegese bocah gunung berarti napa? Yes, najan bocah gunung. Senajan bocah gunung tetapi ora ora kalah karo wong kutha. Oh, betul. Oh, iya. Nyombe wong gunung. Nah. Hidup wong gunung. Oh, berarti kerasa. Apakah wira kelingan dolan ingo mahku dolan ingo mahku kandeng latar pada lelungguran kekecekan karo aku. Oh, oh. Sampun wonten bocah.